Aku cinta padamu, cinta beneran hanya kepadamu. Kangen suarane, kangen guyune, sing bisa nyanding mung bisa nyawang riko langsung eman. Nyanding berbarengan, nyanding keloronan, rino lan bengi yo dadi siji api kembyange ati. Hebat ya omah. Nggen omahku yo ngene iki lho, somben. Wah, lah luweh lho awakmu ngarep. Lha iki cagake papat gede-gede lho, Dik. Lah Mas Purtir, Cagakku 8 apa 9 ngono. po. Lah kudune 8 kok 9 lho. Tak tambahi 9, Pak. Lah ben nyapa? Ndoyong ngetan rada Terak angin, terak angin. Terak angin. Bitar terak angin lho tak idoni lho kok malah. Kowe aja sok ngono lho. ning seorang seni iki umpama Mas Purtir iki omahe cagake akeh, kuwi wis memper. Mergo nyeni. Nyeni apa wong nyayak kena nyeni lho. Wong nyayak ki ora duwe duit kuwi kok nyeni. Tegese nek seorang seniman ki nek gawe apa-apa kan sarwa beda. Sok kala mangsane seniman kuwi duwe ciri khas. Ana kala mangsane rambute digondrong. Ana kala mangsane gawe tindikan. Ana kala mangsane nggawa celana cendhek. Lan sak piturute gawe apa ki variasi sing celeneh-celeneh. Beda-beda, Pak. Mas Purtir dhewe iki anggit mek tindikan bae nyanyek kuwi. Tak salah. Wah, nggih tindek ireng to, Pak. Biasane kopok. Nek percil mboten tindikan sampean dereng ngeruh nek cucul klambi. Wah, tato tok. Apa, Dik? Panu. Seneng kowe kancane lak panu. Iki tak gedhekne maksude ben ketok sangar lha kuwi tau roh kenemu mbok tulisi jagal. Ya. Bareng dibuka kabeh kok jagalah kebersihan. Jane aku bener Pak aku ki iki lho Mas, kaitane dengan bersih dusun. Lah iya, bersih dusun jagalah kebersihan. Anadzafatu minal iman. Betul, Cil. Artinya, Dik, lho mbok apa itu artine biasa Pak Dok? Ya apa to Pak Dok biasa artine ki? Wis ana 40 nggon barang.
Anak batu minat. Kebersihan adalah sebagian daripada iman. Iki lho, Bos. Wong iku kudu sing resikan. Apa meneh nek bersih dusun ana sing ngarani nyadran. Nyadran kuwi tegese ndongake para leluhur sing babat, sing dabat cikal bakal sing bakal desa kene. Mulane didongake muga-muga katampa kabeh ngamal ibadahe. Ya, ditampi dening Gusti Kang Maha Kawasa. Dadi wong nyadran ki ora nyembah kayu watu ya, Mas. Mboten ngomong sapa? Lho, niki wau lho kula kapukane lambene ora. Wong iki beda-beda, Bos. Nah, sik. Piye. Jajal Kang nek kowe. Ngartekne nyadran. Ngartekne. Kadang Tresno sampeyan jajal piye? Kadang kala eneng wong ki sing punya prediksi utawa perkiraan. Lek wong nyadran ning petilasan ning gene punden kae kuwi njaluk karo kayu watu nyembah danyang itu bagaimana? Deh, ngeten lho, Bos. Jajal. Niku tergantung kalih niat jenengan. Tergantung dengan niat kita. Awake dhewe bener ning watu ning kono. Ning awake dhewe iki madhepe marang sapa? Lek madhepe marang watu itu ndak dosa, sirik. Sirik itu namanya. Sirik anak asu. Kirik, goblok kirik. Kacek siti wong kacek siti mblas. Itu ndak boleh, tapi lek awake dhewe ning kono madhepe karo awake dhewe marang Gusti Allah, itu boleh saja. Padha karo lek awake dhewe ning Mekah ya, Mas. Teng Mekah Madinah. Niko kan paling tidak kayak yo batu. Ka'bah itu batu. Leres. Tapi di situ cuman sarana. Ngono lho, Bos. Sok gawe menyan terus diomongne kuwi duduk wong agama Islam. Yo ning Arab bakul menyan akeh. Menyan Arab. Lah, aman tau rono urung? Dong. Lah, halah kowe wis, Dik. Ya padha urung aku ya. Tak kira wis tau. Panjenengane Bapak Haji Suwono kuwi. Lah nggih kula pun ngeten kali Pak Suwono niku. Bos tebu. Wah, loh. Karo Pak Nardi bareng ya wis kenal. Alah Pak Nardi. Sing nimbali awake dhewe ning boton iki. Lah nggih, wis semerap sedanten kula. Sing endi to, Bang? Lah, ora yo roh dewi tangga suci kok iya goblokmu lho. Alah dianggap roh lho Jack. Iya. Oh, katempen awake dhewe iki timbali. Dadi ora kok nyembah kayu watu. Ora nyembah kayu watu. Mulane ana saji. Sesajen niku tegese kok mboten nyajeni danyang niku mboten. Saji niku tegese pusate mung siji. Pusate mung siji sapa Pak? Gusti Kang Maha Kawasa ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah dene danyang kok dikeki saji sing dimaksud danyang niku kok mboten danyang barang-barang gaib mboten. Danyang niku tegese sing padha nyang. Nah kula. Lah sing teko mriku terus aja mangan niku terus masuk paling saji niku tegese siji pusate mung siji. Ngono lho. Teko apa neh rada jerune lho. Karo nak jawab. Bangsa ilmu tuwek-tuwek iki awake dhewe ngadahi Dik, wong awake dhewe ning Alas Purwo petang tahun lho. Nyapa ning Alas Purwo? Gak enek tanggapan. Ndelik digawane utang terus nang omah. Ndelik. Lek kaitan dengan bersih dusun iki piye, Jajal? Kejaba anadofatu minal iman. Nyapa? Terus kaitannya awake dhewe tentang kerukunan, persatuan dan kesatuan. Ya tergantung orangnya masing-masing. Gedhekke rasa syukur tur ya sedekah marang ngersane Gusti Kang Maha Kawasa. Sedekah bumi awit wulu pametune bumi sing melimpah ruah sing ditampa warga dusun Brumbung iki perlu disyukuri. Njaluk ngapura ning gone Gusti iki penting awit Gusti Allah ngono innallaha ghafurur rahim maha pengampun. Kuwi lho. Awakmu lho lah iya aku barang. Jelasno Dik, jelasno innallaha ghafurur rahim. Iku lho. Apa Pak sing iki Pak? Akeh men Pak sing iki Pak. Lah wis ana 5 nggon bareng tak tokne. Sing ndi? Gusti Allah maha pengampun. Nah, maha pengampun. Mulane nek awake ndek dosa sithik tek langsung njaluk ngapura. Njaluk sepuro umpamane sampean kok ndalang ngene iki terus ngenyek liyan. Waduh, aku mau ngenyek sapa ya? Langsung njaluk pura. Ya Allah. Langsung ngono, Bos. Iki niki tek langsung. Lah awakmu berhubungan langsung karo wonge. Ampane awakmu wis duwe bojo. Terus ujug-ujug awakmu dengan sengaja terus eneng wong wedok liya. Piye lah mar penjara ngapura karo bojomu? Loh, ngene lah masalahku gak intern to Bos masalah iki. Jadi nek masalah ngonoan kok sampai awake dhewe iki kok seneng karo bojo. Berarti sampean termasuk sik normal, Bos. Ngono lho. Nah aku enggak usah njaluk sepuro, teruskan saja. Ya. Loh, awakmu ki lho maksud njaluk ngapura, Dik. Berarti kowe isih dosa nek ngono. Wong nek duwe salah sithik kudu di samping njaluk sepuro karo per individu yang njaluk sepuro ning Gusti Allah. Umpamane aku, umpamane padha karo percil, wah percil asu iki. Pamane ngono terus aku sadar oh iya aku ngelokne percil asu iki berarti aku dosa. Cil aku maaf ya aku wis ngelokne kowe asu. Maaf lo ya Su.
Pamane lho ki, pamane lho. Contoh lho. Kadang kala awake omongin ndak sengaja terus. Ora sengaja kadang kala. Pamane ya ampun percil iki kirek kowe. Terus aku sadar lho ya. Aku muni percil kirek kan aku berarti dosa. Berarti aku njaluk ngapura lho rek. Pamane ngoten pamane. Yudha apa? Anjen cuk. Ya krek. Oh aku sadar. Oh iya jebul ngono kuwi omong aku elek sepurane lho Pak Do. Lah ngeten iki umpamane. Pak Eko. Contoh. Ndang jajal. Wong contoh wae lho ndang jajal. Heh? Apa? Lho, apa arep muni piye? Loh, aku ora nesu kok lek napa Tenan. Umpamane wah Pak Eko. Pak Eko anjen jangkrek Pak Eko. Wah Pak Eko, aku sadar Pak Eko, sepurane Pak Eko. Ya, ngono lho, ndang langsung cek percel tanah asu koke. Pokoknya aku terus sadar, ya ampun Kowe aku iki malah akeh men to kowe iki wong kancane pisan tok, kok sing kirik sing asu sing. Lah terus aku kan njaluk ngepura. Ya tapi yo sepurane lesu. Ora. Dadi awake dhewe iki setiap saat, setiap waktu mesti ada kesalahan. Kesalahan. Wow, wong kuwi Dalile apa Dik kesalahan? bener karo salah ki dununge nek menungso. Iya ta. Gawan bayi, Gawan bayek. sandangane menungso. Bunga susah. Ya bunga susah, ya ta. Terus mari ngono cara sampean mau kleru luput utawa salah karo bener. Lha kuwi dalile wis ana ning jero kitab iki wis ana. Sesuke tak WhatsApp-ne Pak ora apa wis ana. Ah lho sing ndek ben kae lho. Sing ndi to, Al Pak? insanu. Al insanu mahalul khata wa nisyan. Lah iki lho. Apa niku tegese, Mas? Apa Pak artinya? Aduh. Ben tak catet. Kok dadak iki ning daleme Pak Haji lho, iki sembrono lho. Menungso Ora dadak Ya kakek sing ngomong ning omahe tikus ya sapa benah iku tulisane Pak Gaji kok. iya. Menungso ning alam donya iki kedunungan kleru karo bener. Kuwi lho Bos. Sampeyan lak kleru ya aja seneng-seneng nakmu kleru, mesti besok kedunungan bener. Nah, Ngono lho Bos. mulane wong beragama penting. Penting. Contohnya kaya wong tertib lalu lintas. Rambu-rambu niku ibarate agama. Saniki kula takok kali sampean. Taken apa? Umpama enten sampean numpak sepeda motor utawa numpak mobil, teng rambu-rambu niku nek lampu abang karo lampu ijo seneng pundi? Loh, ya ijo nundang budak. Aduh sampean iki ora pengalaman berarti. Berarti ronde kendaraan we. Sampean Lampu lampu ijo. abang karo lampu ijo seneng pundi? Loh, ya ijo nundang budak. Aduh, seneng abang sampean. Lah Abang, Lah nek abang nek lampu ijo nyapa sampean kok bablas. Lah nek abang kok nyapa sampean ngeti ae. Sama mesti mandek Kok mandek sampean ngeti. kuwi aturan kok. Loh, Lah berarti kan seneng sampean. ning abang. Berarti seneng sing mandek ya. Iya no. Lah kele sampean nek lampu abang diingeti ae. Diwasi terus. Berarti seneng sampean. Monggo aku lek abang ndak tau ngerti, ndak anu ngerti dingkluk aku. Lah sampean lapang ding Tapi kan mandek. Mandek. Lah iya kan berarti ngenteni abang seneng ngene berarti. lho Bos. Berarti sampean ki ora seneng ijo ning seneng lampu Abang. Lah lek seneng lampu ijo pas lah ijo niku sampean mandek. Disawang. Disawang 5 menit terak omburi beres kok. Kowe goblok. Lah nek kowe apa lampu apa kowe? Wong ki urip ning alam donya ki kudu ngeling-eling lampu kuning. Lho, padahal lampu kuning. Iya iya. Iki wis sanepan. Mandan lampu kucing kuwi kudu kuning. Lampu kuning iki sanepan wong Kuning. urip kudu Lampu kuning kudu Hati-hati. ngati-ngati. sing tegese. Lho, contone Pak Do. Contone mlaku sak mlaku klunuh. Iki ning ngarepe nek jeglongan apa ora? Iki engko nek jeglongan aku mlaku rono keceleo apa ora? Kelingan lampu kuning. Oh ya, Hati-hati. hati-hati. Menggok Pak Do, Oh, aja iya, liwat iya. lampu sing kono. Iya bener. Contone nek Mama. dalah kondang cetuk sinden ayu. Mlaku klunuh. Tak delok. Lho, iya ya Kae sindene kok ayu. Kok ayu ram sindenku. Lah ning omah wis enek kaya ngono. Kelingan lampu kuning. Kelingan lampu kuning. Aja dilakoni, aja Hati-hati. klithik. Ndelok wayang. Ndelok wayang. Kok ora njujuk nggon wayangan. Langsung ning nggon jiki. Mlaku klutuh. Padahal sangune ngepres ye. Sangune ngepres Pak Do. Dinggo udu. Kelingan Kelingan lampu lampu kuning. Iya. Iki engko lak dige udu, iya lak menang. Lah lak sampe gak menang mulih numpak apa? Langsung balik klithik. Hati-hati. Mlaku nyopir para sopir, mlaku klutuh. Banter dek. Kok enek karaoke
utawa purel. Heeh. Ya. Disawang tingu kok delok padha karo omah kok rada mening sing iki. Disawang kelingan lampu kuning pateni langsung ijo terus. ya ora ngono Dik ya ora Ngono kok ngati-ngati. ngati-ngati Wis kadung ngempet pipi. wong ngati-ngati ibarate ngene iki lho Dik umpamane aku tanggapan kok enek sinden ayu aku kok seneng lha aku kelingan lampu kuning hati-hati aja nganti konangan bojoku iya hati-hati padha ae suasana sing ngene iki sampean numpak kendaraan nggih saiki bedhekan ae siap mlebu ning gene SPBU sampean iso tau mlebu pom bensin ngertos sampean ngerti singkatane SPBU ki apa stasiun pengisian bahan bakar umum SMA diulang ngono sing diomongne wen mau kok montor nyatane ora ngerti singkatane lho lha piye to Pak SPBU ki singkatan apa lah iya stasiun pengisian bahan bakar umum Pak Eko itu sah dan masuk itu dalam kamus besar Indonesia. bahasa Indonesia itu umumnya tapi kurang tepat lah sing bener SPBU nggih S solar sampean mlebu ning gene kono enek opera solare iya wonten kata enek bener Dik kita iki P Pertamax oh iya enak ora Pertamax enten sagon biasa bener B SPB bensin oh iya ya umbenen nek kowe gelem wong arepe mateni aku lho kowe wong loro aja lah sakniki sampean mepero kewan apa sing gak entuk mlebu pom bensin anggere kewan yo oleh ora duwe ora iso akal ora iso enek Pak ora oleh kewan sing ndak oleh mlebu anggere oleh sapi alah angsal oleh sapi wong momot sapi go nang pasar paing kae yo tuku pom tuku bensin lah yo nang pom tuku bensin wedhus walah angsal bebas wedhus dolan rono ape dibelek bebas dolan ning supermarket barang apa kewan apa sing gak entuk nang pom yo kabeh oleh wis alah mboten enten apa kuwi kodok lho Pak wong kodoke kaku-kaku lah aku nek ngorek ora kobong pome wah bang mari ngono nyuntak ning awak seto kodok nek ngorek kobong pome lah nyatu kodok enek tulisan apa kodok ki penggane ngorek lho lah iki ora kobong padahal di pom bensin ada tulisannya NU smoking no smoking lho piye to maksude kok iso kodok lah iya to kodok ngorek ora to Pak ngorek lho lah ngorek asam mbledos lho sapa tanggung jawab wah ngorek jas to lho sapa wah karepe iki ngorek to Mas ngorek aduh Pak Eko lemot ketoke Pentium 1 waduh oh karepe ngorek lah nganti ngorek to Pak Eko nyuntak ning lho saiki ngomong-ngomong soal kewan apa sing pinter dhewe kodok sebabnya ngorek bener Dik alasane sing ndak tepat ora mergo ngoreke lan apa bener kodok ning kewan sing iso dodol ki mek kodok lah kok saged dodol rokok pripun rokok ketimbang ngorek mah wis rokok lagi tak bener nih ora rokok kuwi suarane rokok kodoke kowe apa kono sih kowe jek percil kowe iso terus wong kodok iki kono bae apa le anu kewan sing paling elek sak donya iki kewan apa Pak kewan paling elek dhewe iki ya asu paling ora lah apik iso macan gilani nyapo apik macan dienggo barongan ya Dik ya kulite ya kewan sing elek dhewe iki apa ya sapa ngomong percelak tau apa lagi malan jerapah dhuwur ndlontong-ndlontong ya lho kok ngerti sampean lho iya ndlontong kuwi kewan paling elek itu anek tutul-tutul iki mesti sing dhuwur jenenge apa to jerapah lah ya jerapah terus kewan sing paling nguyel sak donya lho sing paling ngeyel dhewe iki ya asu no orang asu Dik masalah dia nu juwegok kae lho asu dibandem barang juwegok kae orang Pak Pak Yudonya apa lho lah apa ketek Pak lho nyapa kok ketek lho kok ngeyel to sampean ngene lho akan tekok mang kewan sing paling welek sak donya apa jerapah pinter Pak kewan sing paling ngeyel sak donya iki asu kurang Pak juwenggong iku malah orang macan duduk Pak apa diomongi ketek nyapa kok ketek lho kok ngeyel to sampean ngene lho Pak
Su rene le. Iya Teh. Kowe ngelokne aku. Maksudmu paling ngeyel sak donya ki kethek. Lah nggih kethek. Terus aku muni apa kok? Lho ngeyel nes. Ngeyel. Iya toh iki. Ngeyel. Aja ngeyel. Ngeyel. Diomongi meneng. Wah, meneng ngoten lho. Ketheke aku Malah ngaku malahan. Aku ra omong kok. Malah ngaku. Aku enggak. Iya Mas, matur suwun Mas Pur. Oke. Iya. Siap. Terima Berarti kasih. lek ngono iki ya kakangane kethek no. Lah dhek aku kethek tak emas ya matur suwun ya Mas. Dhek iya iki. Berarti masih ketek dhewe berarti. Jangkrik ada pendal loh, Pak. Masih ketek. Pak, aku sing duwe ketek. Iya, wes. Sampeyan lek wong lanang karo wong wedok cara ning donya iki sing paling gedeng ning ndi Mas? Paling rusake jagat iki mergo wong lanang apa wong wedok? Lah alah tetep anu ya Dik ya. Wong wedok. Ya wong wedok. Lanang ya iso rusak, wedok ya iso ngrusak. Padha-padha iso ngrusake lho, Pak. Lah wong wedok lho Dik, wong wedok itu masuk racun dunia. Lek kula ya wong lanang, Mas. Wong wedok, Bos, jajal sampean mlaku terus enek rondo rada teles. Tapi wong lanang kadang yang ngrusak kan Kang. Lho, wong wedok sik, lek wedok ra nggih sing ketat-ketat wong lanang ra mungkin ape ning anu lho Pak, to nguber lho Pak, to. Cah wedok jare iki penilaiane. Penilaian. Oh, arep gawe ketat arep gawe sing dhuwur lek wong lanang ora Imane kuat. Imane kuat. Kaya ngene-ngene iki jajal. Iya, kuat apa? Lho, kok jenengan kok matur kok wong lanang to, Pak? Mula wong wedok to, dolan kok ngene iki lho. Wong lanang iki megel Dik, kadang kala tanggapan umpamane kaya 100.000. Kuwi ra dikekno wong wedok kabeh, paling sing dikekno 50. Wis sing 50 paling disempitne kupluk. Kayaknya gue gedek, ngisor ramben, ben ra kunangan sing wedok. Nakal wong lanang iki. Ade kaya ngono to, sapa sing lakoni ngono kuwi? Ya yoga-yoga kan kabeh. Yoga-yoga apa ya awakmu kuwi yoga kene. Ya aku barang lho aku sing marai ya kono. Wong tertib kene iki. Ora percaya kok selalu menjelekkan wong wadon iki rumangsamu. Lah wong wedok enak apane jajal? Saya tak takoki sampean. Wong wadon itu seorang tokoh ibu. Ning keluarga, arep sing lanang pinter nyambut gawe. Lek sing wadon ki ora iso ndelikne duit kaya daringan tek merojol. Dah alah daringan apane wong wedok lek ora dikai sandang utawa dikai kalung emas. Kuwi yo ngerecet wong wedok saiki. Lho ya ora. Lah akeh ngono nggonku diomongi ora percaya. Wong wedok enak apane? Lah umpamane moh rabi tuku no cara aku. Waduh. Percil kamu tidak tahu, Pak. Mutiara kata yang menyebutkan bahwa wanita itu adalah tiang negara. Kalau wong lanang itu tiang jaler, Dik. Berarti banci iki tiang listrik berarti. Tiang negara itu maksudnya pondasi. Oh, iya. Baik buruknya suatu negara itu tergantung pada seorang wanita. Ya ora wanita tok ya lanang iki sing paling penting. Lho wedok-wedok ora apa-apa. Mbak Lucy. Kowe Ya disambung. wedok iki sok duwe ngono kletek-kletek. Jaranan carane. Wilujeng dalu jeng Lucy Tasari. Wilujeng dalu Mas Eko Prisdianto. Oh aduh, priyayi putri rumangsa kula sumunar. Wah, jan hebat-hebat. Ngene iki lho. Panjenengan nggih sumunar, sansaya dangu, saya enem. Alhamdulillah. Auranya keluar. Alhamdulillah. Sehat ya Mas Eko. Sehat-sehat. Pertama dirayu-rayu duit. Ancen Pak Eko itu dalang kondang ngasto kepala desa aura utawa karismane luar biasa. Pertama ya ngono. Oh percil tahun duwe karisma diganti Mio. Iya Pak. Saiki dadi shogun Pak. Welek. Kula matur sembah nuwun saderengipun dumateng sinten wau sing nyumbang. Panjenenganipun Bapak Sunardi. Bapak Sing Sunardi. nyumbangin jenengan lho Mbak Lucy. Sing nyumbangin kula wau Pak Piyayine Bapak. gaul. Sing dek menika nimbali awake dhewe. Ah nggih karo sinden Mbak sinten kok?
Nggih nika namine Mbak Agi. Mbak Ugi. Nggih, matur nuwun Pak, mugi kalimpahaken rezeki kang kathah. Ugi warga masyarakat Dusun Brumbung. Warga masyarakat Dusun Brumbung. Sumber Agung Wates. Niki wau hajatipun Bersih dusun. Ya. Mugi saged kinabulan hajate nggih Amin. nggih. Bar wayangan dusune resik, Amin. masyarakate diparingi rezeki kang kathah, Amin. barokah, Amin. sehat walafiat sedaya mawon nggih Pak Bu. Amin. Hati-hati Lho, ndongakno sing apik, ora kaya percil purel-purel. No. Mangsa. Kok dene iki salah. Ya apa tok rembug ngono kuwi guwet. Percil lho aku nerokne tok. Hati-hati lah karo Mbak Lucy pertama sampean mesti cedek isik. Terus disayang-sayang ngono dhuwit muntek tinggal kowe. Hati-hati. Loh, ngene lho Mas, urang itu lek terang-terang wong iki lho. wong iki lek dasare sayang ora mergo Kok saka jual mentol derajat. lambene tadi? Ora mergo derajat pangkat. Ya ora Ora mergo ember. bondo donya. Mbak Lucy ngono kuwi biyen kan bekas to wae kok. Ya aku delokne bekas sirene bekas apa jare? Bekas ngono lho wae kok. Aku ki polane ngerti seluk buluke biyen ki piye no ning dino Biyen lho. ning ndi genah. Aku bekas apa? Apane? Bekas apa? Penyanyi dangdut. Ora genahe lho bekas apa. Penyanyi dangdut. Tarife. 350 biyen. Lho bae kok biyen 200 wis mlaku. Iki jenenge menjatuhkan harkat dan martabat. Pencemaran nama baik. Wedok ingin nyapa lho. Rumasane dhek ora butuh wong wedok napa piye? Ayo caketi to Mas. Ora butuh wong wedok kowe. Wong lanang ki ora oleh lambene nyinyir, ya. Kowe perlu dipelajari karo wong wedok apa piye? Lah, Kowe perlu maksudnya diajar wong wedok apa piye? Ora Mbak, aku ngomong ora bae oleh kok. ning donya kuwi wis enek lanang ana wedok kuwi wis jodone. Loh. Dadi kowe lek ora punya istri, anak-anakmu sing ngopeni sapa? Wablak, wablak ngono wae. Wong Ora ana wong wedok wedok rumangsamu arep mbok cepitno lawang kowe. Esok-esok wis masak, dandani anake sekolah, gekne sarapan bojone, bengi ya sik ora iso leren. Ngono kok omong kemelinti wong lagi duwe dhuwit sithik omonge tuku mbahmu. Wablak ngono wae. Kaplok ngono lho. Rumasane pura gembok wedok 300.000. 300.000. Model. Ngono ki lho Pak kok. Selawas ya aku dingonokne biyen kan bekase biyen. Bekasi apa? Malah nek. Ora. Bekasi apa? Aku tau nyeluk sampean takon nyanyi dangdut. Elektone, Ora zaman sampean Mbak Lucy tembangnya apa Mas? Hmm? Tembangnya zaman jaranan senterewe biyen lho. Umpam Ropi Lambada. Allah piye jajal? Kan delok aku piye? Jogete piye? Ropi Lambada. Masa aku ngono. Terus roke sak pira? Sakmene Pak Lah Dok. udele dikeki apa? Kene dok. Klip Nyek, karo malah gawa nyek. ulon. Ulang ketandiasmu kuwi. Kowe iki kok iso Pelecehan itu namanya Mbak Lucy enggak pernah seperti itu. Pelecehan ya. Pelecehan sapa to? Wong ngene iki sing ngongkon ya kuwi lho. Alah, aja Aku provokator. sing ngongkon kuwi lho. Kapan mau menengae aku? Kula nek Lucy ngomong ngene, Cil. Oh, tanah combe weh. Cobe. Nih, dikerak-kerakane karo kowe. Sik Pak. Mbak. Waplak. Lah, yanting ngono lho. Wanting ngono lho. Pak Dok. Apa? Tenagane ada koyo ngene to, Pak. Tobat rasane. Masamu lagi wedok ora sembarang Ora, ora, wedok. Utale ngono. Kuatmu karo kuate Mbak Lucy cek kuat Mbak Lucy. Ya Mbak ya. Yo. Omongno Mbak, pamerno wong kene kekuatanmu. Tak pamerne lele. Aku nggawa guna loro, ora dikancani sapa-sapa aku kendel. Nyempelekne aku. Lah percil. Aku nggawa apa? Takono kuwi, takono dhewe. Nggawa apa, Dik? Nggawa apa? Aku nggawa ndok loro kae. Kok kon ngewangi sapa? Sik tak kon ngewangi manuk. Angkrek tenan. Kowe iki lho, kowe bocah Mas yo kowe lanang kuwi yo ora karuan tentu iso junjung aku. Kowe ora karo tentu aku mbok Ngeremene kowe. Ora ngerti kondange percil. Wong sekti Mahambara satriya saka Pringgondani otot kawat balung tok. Besi, maaf, besi. Ya besi. Ketokmu lanang tapi kowe ecek. Otot kawat balung besi. Lah. Tinata mendat jenara menter ditombak laka-laka dibedil ya mung njundil. Lho. Tari basane bisa mabur tanpa lar mletik tanpa sutang ning warung tanpa mbayar. Lho. Kere. Ben ora Ya ta? ben wis dino, ben wis. Gak bayar. Gak joget aku. Ora. Aku mbok ana nek gak joget aku. Ora ngerti kondange karo percil. Lho, Pak. Yen kadung percil namak nek kasektene mlaku adoh ora katon adoh, mlaku cedak ora katon cedak.
Apa to sebabe ngojek? Tenang, ben wedi. Ben wedi. Ojek. Ora bayar ngojek aku wong kere lho. Precil. Pendekar Sekti Mahambara sing ora tegas papak palune pandhesane Greta Tenata mendak dinara menter. Paribasane ana udan rakudanan ana panas ra kepanasan apa to sebabe ngiyup. Ngiyup utawa payungan. Oh lho. Oh ya. Oh, rumah saku. Iki caos hiburan karo warga masyarakat ki aja dingge mlaku melecehkan karo Mbak Lucy ki ya kan. Caos napa, Pak? Aku padha karo seorang ibumu. Lek kowe ngenyek wong wedok kowe padha karo ngenyek karo Ibumu. Guyon Mbak guyon. Berarti sampean iki sik duwe nesu lho Pak. Rumasane ora duwe nesu aku apa wong Tangane lho. gendong. Kak, Gendong. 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 Dengan harus geblak. Gendong ngarep no. Penak men. Kelempoken goblok. Rumangsamu iki bakul banyu kowe ya. Lah kakeanmu. Sik iki ngene. Iki mau enek sing ngersake Pak Nardi ngesake beberapa tembang, Mbak. Termasuk Grajakan Banyuwangi, Sambal Kemangi memanek. Aku pengen Mas Percil gandrung karo Mbak Lucy. Oh siap. Ah, iki Siap. Mas Percil gandrung. Gandrung. Dirung-rum. Ya pitik sat. Sareh-sareh waton pikoleh sing sabar. Lah nek gandrung biasanya kaya pitik lho kan. Anggere nek pitik uber-uberan dhek pengen. Lah bojone kon mlewahi terus diuber. Tekan perapatan lah kok dhek semaput. Percaya. Selen lek mlosok. Karo ki pemanasane padha karo pitik ngono kuwi. Dibawan. Aku. Lho gandrung aku lak wong gandrung. Oh, iya. Niki versi Banyuwangi apa rock? Banyuwangenan no. Lah iya. Rock kowe ya terima rock. Ayo, umpamane Sambal Kemangi, Grajakan Banyuwangi. Ya. Bawa napa ndamel Grajakan Banyuwangi? Loh, Grajakan Banyuwangi itu diwiwiti saka bawa ya ora apa-apa. Bawa ya ora apa-apa to Dek keuangan menjak ngomong. Bawa saya tukang son ngawi. Wis ora saiki. Ya. Kangge mambiat ya ora apa-apa, ora kudu kok gelang alit. Ora kudu kok Heeh. duh wong ora kok kudu ngono Dek. Iya. Ya. Iya ning tanah ngono ya itu kan ora Tak masalah. idoni lho kancane aku nembang. Ayo, Jal. Eman. Hei. Nyapa? Biasa ngono lho. Wegel kok. Kowe wis tau dipisui wong bisu. Tahu. Nyapa? Kancane lo kaget goblok. Loh, sik to. Aku jubel iki. Oh, paling tidak ini arek ngomong ini setunggal kan. Banyuwangi apa nek setunggal? Nah, aku yo ndak maido. Iki pancen ciri khas Banyuwangi, Mas. Nggih. Ayo, Benten Jal. nek kalih kula masalah kula ini wong Jawa Tengah dadi rada alus. Oh. Tapi apa-apa ya tetep menak wong kulon alus. Tapi nak wong etan Lah kasar. dadi omong tamu, penerima tamu nggone Pak Bambang misalkan, Pak Sugeng Rawuh. Ya ampun Bapak Kepala Desa monggo pinarak Monggo, ninggal. katuran Ibu pinarak. ya ampun Ibu kuwi lho Jeng Rawuhipun lho Ibu. Ya Monggo. Allah lampir. Monggo pinarak katuran pinarak jeneng panjenengan wis saestu monggo. Dek, Penak iya. ta penak alus. Lah wong etanan? Wong etanan dadi menerima tamu. Monggo Pak, monggo mlebet monggo. Monggo mlebet mriki monggo. Ora menak, Dik. Loh, tapi lak pas kobongan Pas kebongan piye? enak wong etanan no. Piye, Kobong Lho? omahe kobong. Oh, tulung kobong. Langsung grutuk. Toh, Siram. kabeh. Ambles ora sida kobong. Lah, wong Jajal kulon. lak nggonmu. Heh. Kobongan bleng. Alus-alusan. Nuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu menika griya kula kobong. Monggo bapak-bapak ibu-ibu jenengan siram sebab menika griya kula kobong. Entuk kobong ping pindho lho omahmu ajur entek. Lah tapi nek pas wong babaran, Nek nyapa? wong ibu-ibu arek bayi, arek babaran, Ya. menak wong alus. Lah kok iso? Ya ampun Ibu, ya Ibu ya ayu monggo tarik napas Bu, tarik napas. Nggih, tarik napas. Halo, Diputahan halo. nggih, mun buka kali. Buka kali lho metu rambute, bae rambute buke lho. Monggo alus. Oh, menak Dik, menak. Menak. Lah lah wong etanan. Lah nek wong etanan kuwi monggo. Nek wong meteng tuwar. Duwel. Ceklek kabeh tangane. Oh, sik, sing didol-dol apa? Baye. Kaya bubute sukat. Bayake. Ayo. Kan mau kok wong wedok iki kalah. Ayo. Aku wong wedok ya menakne wong lanang ora nek ora tamu mau kene ngendi. Alah, nek kuwi aku yo ngenane wong lanang. Wong wedok ora nek wong lanang ora kelabaan mbok Iram. Yo rae. Ra padha-padha. Kene, Wong Pak. lanang dajal ora wong wedok pakai-pakai pak nek kareten
Aku sing duwe 47. Lah, iya lah duwe duit, lah ora ya. Entar ayo. Eman sayang nyapo kene iki lho nyapo iki lho. Ngono iki Ya, tiga tak, yo, supaya jenenge. majeleng ngono lho mburi iki, ngono lho. Lah, keken kaya juga piti-piti anak kan mentok Baru wedok. Olahe akeh kok ora entuk ya Mbak ya. Ya, tapi aja nemen-nemen lho maksudku ki. Ngapa? Lho, iya kancane keri no, Bos. Sakjane ya ora nemen, montone bokonge gedhe kan jaremu diuncalne rene. Iya bener. Bener. Aja nemen-nemen kok teng telu wecek ning ndi-ndi anakmu malah. Timbangane tak parane ngarep. Kowe ora malah bingung. Riko Hangson eman. Ya, set ya. Kok seneng kasar. Kasar. Etanan lho jajal jage kulon apa piye? Ndang Pak Yudo. Contohna. Iya, aku. Alah paling ramuni ya. Ora ramuni, tamuni. Tahu roh aku. Gak seneng karo kecil. Tanggapan anak ping 6 ramuni terus. Tapi alon ae muni. Yo. Ison Is ramuni ora? muni. Nek muni ya gelem, nek ramuni ya emoh. Iya, Dek. Kata-kata Ison wedi. Isun wedi kelangan. Ya. Mau enak to. Ya halus lah. Halus tapi ya terus keturun Dek. Anu ya, beda-beda Pak ya. Beda-beda to, Dik. Jenenge Bisa apa ki beda-beda. Bhinneka Tunggal Ika. Isun wedi kelangan Riko Hangsun eman. Ula. Maling. Ula. Ora. Berarti metune telu loro semben. Ya, selikur. Kengke. Iya. Yo. Sunwa ya. Sanma Malah muntah. Kita disenggal. Kok iso wit? Gak iso. Gak kena Pak cangkemku gak kena. Sampun, Mas. Apik tur banget. Oke. Ya. Penget. Iya. Pangga nganggo pelok Mas. Siap. Siap. Terus ke, engko Mbak Lucy tanduk lho, Mbak. Nggih. Ah, iki ngregenge swasana, sareh-sareh waton pikoleh. Napa niki? Lho, aku arep njajal Mbak Elis, Mbak Oh Elis. siap. Balis nggih. Jajal. Prengat-prengot Adek mikir apa? Sangga watan Tanpa guna sebab apa timbang susah yen Wilujeng dalu jeng Elis. Nggih, sekandalu Mbak Limbu Mbak Jange. Niki enten Mas Percil, Mas Yudo.
Sugeng dalu Cak Percil. Siap. Selamat malam. Dalu Mbak Elis. Wis, Nggih. bumbu lah tutup iki, Pak. Ngopo? Padha gedine karo sing pertama. Lah Mas yo gedene gede sehat, Dik. Sehat ya, Pak ya. Mbak Elis Yo, piyayine ayu. Ngetarani lek diopeni to Mas. Iya, Jadi iya, bang iya. kaya sampean kuru kuwi kopen apa ora? Ngene lho, aku lak kurune ora kuru perkara ra kopen ngenes. Oh. Ngenes. Aku seneng lek nek wong terbuka ngene, Mas. Ngenes. Sikut losor. Kulino fitness. Dikecepit terus ngenes. Nun sawu niki diaturi napa lak Mbak Elis kados ngeten iki? Yo nembang no arepe ngopo? Maksudnya Umpamane nembang. panjenengan ketemu Mbak Elis, ungkapan tresno tembang apa Mas? Mbak Elis orangnya cantik ketemu dengan Mas Percil. Iya. Mbak Orangnya Mas ganteng. Percil. Ganteng. Ibarat Mbak Elis ini ratan jalan. Kowe dadi apa, Dik? Saya jadi mobil atau sepeda motor. Esok Tak liwati Awan. tak liwati Sore. tak liwati bendino. tak liwati ya pokoknya jalan sampai limit ya Pak. Liwati terus. Umpama Mbak Elis iki dadi kembang. Aku mesti genah dadi apa Pak tawone. Esok Tak entup awan. tak entup Sore tak entup sak bendino Cil. tak entup pokoknya Mbak Elis agak medungkul langsung tak tus. Umpama Mbak Elis kok dadi kompor. Aku mesti dadi wajane Pak Dok. Esok Aku nangkring awan. aku nangkring Sore nangkring sak bendino. aku nangkring pokoknya ora kober garing Pak. Waduh masa gua. Tenan Ungkapan kata. Lah Mbak Elis iki lagune wis genah lagu sing enak. Lah cara kula nggih, Mas. Lagune napa Mas Percil? Sayang dua, Mas. Waduh. Rambutnya kok kaya lapis to Mas. Iya. Sikat. Masa asli. Asli Pak Iwan. Gendeng. Coba rungokno keduren jangkrik. Lah iki jaluk nada nganu ambil suara kok serengat ngono lho. Lah coba rungokno kebangganganku iki dari amoro aku sing nandang Ayo terus. andaikan saja awakmu rada cilik sithik Lek. ora Nyapa lho sampe jarene ngerayu aku bahasane mosok. Ngerayu ae. ora Pak Jo susu nyek ngono Pak Jo sikil iki sih awak kuat ya Yo jelas omah tiba aku Pak. ora Pak ora Kuat yo kuat. kuat tenan Pak Kuat. Karo Jarene Yo ngerayu. jelas kuat tuh, Dik. Lek Mas Percil sayang dua, lek Mas Yudo tembangin apa? Kathah Umpamane ketemu Mbak Lidl. lho Ayo. kathah nek kula niku lagu-lagu. Mas anu. Apa ki? Tayamum. lah lagu Pak Apa kuwi lagu tayamum? Lagu apa Lagu, Pak? Pak. Lagu tayamum. Suci dalam debu. oh iya Suci dalam debu kok tayamum? Lah wong nek salat niku kan mesti gawe debu. Oh iya Tayamum. tayamum. Engkau bagai air yang jernih. oke Di dalam bekas yang berlabu, sairnya kotoran itu wong sepati nalikane uni. kuwi Lagu apa to? Tarik lagu. Kok iso tekan kono, Dik? lah nyompo lah kowe iki piye to Gunung gelap suci dalam debu. lah ora kena Pak ora kena Gak tahu gak apal aku ini lagune bae. napa Mas kula Tembange tembang tresno. Oke. Ah, iki tembang tresno iki nyunani sinten niku lho Pak Sunardi. Iya, emang ngersake tembang tresno. Mbak Tresna Banyuwangi. diaturne Jajal, Mbak Nggih. Elis. jajal ya sih Tembang tresno. Dijajal. iya no Oh, jajal nggih. saya kalau selanya hakek mlaku Iya. Tuku
Apa iki dijajal? Tas. Padange surya nanging batang ning mripatku sinar rembulan nambahi susah atiku. Enak. Wis Pripun Mas? cocok. Enak. Cocok karo regane ndok matuk karo regane gethuk. Loh, lek tabuhane iki kendang kempulan utawa Jawa apa Banyuwangenan, Mbak ini jogetane ya kudu mengikuti. Nah, mengikuti lho, Mbak. Iya, yang ini tak loh. Warana, Dek. Padang rembulan Sing bokonge betenge. Ayo Dek. Ini lho, Mbak. Kene Mbak, ya kene Mbak. Sik to ditembake Mbak Elisa. Padang ya. Ayo. Padange surya Tang. nanging batang ning mripatku nambahi susah atiku. Hop. masa joget kok kaya wong kesetrum Kenemenan ngono iki. Jogete lho piye leh mulingak-linguki modele kok arek nyolong pelem. lah iya joget ta Sampeyan iki Biasa. ngene lho Mas Budi. Hei. Dudono karakter Mbak Eli sampe gedene kok jak sing lincah. Lah iya kita gawe tak jajal. Wong gawa awake abot kok. Ini. Ayo. tidak penak ya Mas Jajal ya. Ayo jajal ya. Awas, Ayo Padang, ayo. Padang Ngerya nanging patang ning mripatku. Menak wi. Enggak penak. Rada enak. Lah Eli Enak. kok maju mundur. Menggak-menggok. Wah. Joget sing kaya percil niku wau syaratnya gampang jane Cil. Ya apa, Pak? Akeh ono mangan kambil. Iya. Berarti kan terus kreminen. Iya. Iya, Pak. Ya, menggak-menggok. Rada megang-megang ya, Pak ya. Gimana tengen? Padange surya nanging patang mripatku ya bulan Wes dadi. Iya. Atau enggokno ngene. Wis dadi Mbak Enis wis pengalaman latih tari ae. Urung bareng. Ayo tundurne. Masuk Pak Eko. Ayo. Ayo Padang karo nyanyi. padange surya nanging patang ning mripatku Hei, Munyalne. Nah. Hop. apik es. Masuk Pak Eko. Apik es. Apik. Aku wani dik iki pokoke. Aku tombok pit sitok wani aku. Ayo diaturake. Ya, Tembang tresno iki. Ya. Ya, Asik, kita asik. Pak Narti. Enggak, teruske. Ya. yuk semua dari bareng-bareng PY Mania
Pun terima kasih. Terus ya Mas. Siap. Puri Ratna. Suara suling kumandang suarane latuli kepenak unine bareng lan kentrong ikong suling suara suling kumandang suarane Puri Ratna. Sari. Niki enten Mas Percil Mas Yudo. Ini sebuah sinden mempunyai karakter suara emas. Suaranya berciri khas dan bervokal yang sangat halus. Sopo Mas? Itu adalah Puri. Dasar orangnya cantik, suaranya juga bagus. Empomo aku karo Puri, ki Mas aku pengen dadi dhuwit, Dik. Coba. Kan dikek neng dompet terus. Ngalor ngidul digawa, dompete dilebokno cedak bokong mak seret. Terus piye, Pak? Terus piye, Pak? Halus, enak. Terus arep tumbas mamane neng Alfamart, duit dompet dijimuk serut cek. Dijimuk anggo tangan halus. cekel sampean. Set. Bu tumbas niku lho regane pinten to sing kaya ngoten niku? Iya, roh aku. Lha omonge wong wedoke kan. Sampean piye, Pak? Dadi apa, Pak? Sampean dadi duit pelak langsung susukipun lho nggih matur nuwun sanget lho, Bu. Rumane tamane sek dilebokne, ora dilebokne dompet. Langsung lebokno kene. Sampean rasane piye, Pak? Wah, enak deh. Aku meneng ae dadi dhuwit kok. Neng kene roh pemandangan. Nah, enak. Gunung, laut. Lah aku mau dadi duit, Pak. Dadi apa? Nah, aku dadi sabun. Apa menak? Iya no, iki ape budal tanggapan, ape budal melok Pak Eko. Pakpung. Mlebu aku ning wis kamar mandi aku. Sabun wis dicepot wis Ning anu kene. Ning adah kene. Kono gawe apa ki jenenge anduk sakmene karo sakmene. Muri mlaku klunuh aku wis meneng aku dadi sabun. Lah nyapa kok meneng? Aku meneng dadi sabun aku. Meneng mari terus dicopot. Kamar mandi dibuka. Buka. Seret. Anduk dicopot. Alon-alon dewe aku. Kowe meneng ae. Lah nyapa? Aku sabun nak. Jadi mari kok dicepot Pak seret. Tak delokno aku ya mau wis guys meneng aku. Waduh. Mari ngono Nganggo kan lho Dik, nganggo apa kae? Software. sower enak wae. Tulisane Ora kene senengane nggih ciduk, Pak. Jebor. malah. Lah Puri iki duduk ciduk sik bathok omahe Dik. Jebor. Malah enggak jebor. Malah penak. Kerucuk aku digerucuk nek kerucuk jebor diangkat tapuk ning lambemu cetok malah omong Seneng lah aku gumun aku ngantek mari ngono aku dicandak cekel tangan-tangan cek pelek didekekne ning wajah sik wah rasane piye ngono Mas aku halus meneng ae Lah apa? Tahu sabun kok mudun-mudun rene Pak tekan kene bareng iya mari ngono kene diuyek sik. Wah, sekitar kono dadi yo senengane nguyek ning kono kuwi. Langsung mudun-mudun wah keri-keri piye. Aku meneng ae. Meneng ae aku. Lah nyapa? Aku sabun kok. Dadi meneng rowene rene. Lho mengisar bareng. Daerah kono ya dikasai ngono Dik. Ndane lan menak osrok. Mari ngono dicandele adus mari aku meneng. Aku ndungkrung ning kono. Puri andukan metu jelalah Mbak Lucy mlebu langsung mak yes. Sabun dijemok plek langsung. Kowe ndak berontak, Cil. Lah ngono ndak berontak langsung. Aku wis dadi sampo pas dadi sabun. Apokmu kapan kowe? Bangane mutah ning gon aku. Ya ora ana wong sabun. Lah iki lho sing mbok sabune seweneng lho. Jajal saiki umpama Puri iki ngomongin tentang sabun. Puri iki lek adus sing dikosoki dhisik apane? Alah Pak Eko kok gampang. Dulu. Pertanyaane kok mudah. Muka dulu. Jawab Dik. Muka dulu. Muka apa? Salah ta?
Cuci tangan. Mesti to nek sabunanku dijimo nganggo tangan mriki astanipun to Pak Eka. Puri iki lek adus sing digosok dhisik apane? Tangan. Lah, kowe apa? Wajah. Lah puri nek adus sing digosoki apane sik? Kowe iki kok nyapa lho ngopeni puri adus. Kowe iki lho adus apa urung? Kok ngopeni lek adus puri iki nyapa? Sampeyan dhewe wis satu sama urung jan. Gini Pak, ayo dhewe sabar ya Pak. Ngalah. Innallaha Masabir. Iya Pak ya. Wong awakmu dhewe wong loro iki teko kene iki mbah wis siram wis adus apa urung kok ngopeni puri adus. Puri iki lho ben nyanyi. Karepmu. Wis Dik mbare Dik rasa Mbar, dibales. Endi sing siji dadi sabun, endi sing ngarepe dadi apa sijine mau? Duit. Duit. Lah sampean dados napa? Toilet. Pamane. Umpama. Ngenyek. Aku arep kok dadekne WC no. Malah Aku malah demen. Puri teko dek nongkrong. Pah. Apa kuwi ya? Mari ngono puri kalih Bu Sutar genti. Kaya bahasa gua. Puri jati nembang. Pur. Nggih. Iki pundutane mau Banyulangit. Iki Pak Marji Guru Bandung. Pak Marji Guru Bandung Iya panggilan lah. kalih kula. Oh iya. Endi? Kowe lu jeng dalu. Kowe micek ning mobil ndi? Nang sebelah kono lho ngetok apa to? Iki saka Malang kadang-kadang ku fans berat saka Malang do teko Mas. Nggih, Siap, Iki akeh banget iki penggemar Wilu Jeng Siap, Dalu. siap, siap. Wah. Selamat malam semuanya. Malang, Budi, apa, Budi Dek? Surabaya. Banyulangit. Siap. Pak Edi Karanganyar iki tak aturke. Nggih, Pak Edi Karanganyar kalau mau nggih. Oke, Pak Edi. Sik jajal dhisik Pur. Jajalan Pur, Jajan, jajalan. Suara masmu sing kaya piye? Mas. Kawelasane Mas, kawelasane. Suara angin sing ngeridu ati ngelingake sliramu sing tak tresnani. Wah, jan Mas tenan Pak Do. Iki cara iki lagune iki anu kendangane sing 3 dimensi ya Mas ya. Lah iki jajal. Apa enak 3 dimensi? Janjine Tak. anu kok biasa ya Mas. Suara angin. Angin kang lah sing tanah yo cek latihan ae. Suara angin. Ndang. Suara angin. Angin sing Oke kok tak kendangi ya. Ya. Aku anak buah camet tok. Iya. Wis camet anggotane nyu paralon. Palapa. Sing turut bis-bis si paralon didangdung. Ayo saya. Ayo jadi. Banyulangit. Ya enggak. Timbungane aku sing timbung. Ya Puri Ratna dengan satu buah lagunya Janjine. Padahal ora enak apa-apane lho kok iso lho mainmu lho. Oh kone Pak iki alat ki omasamu alat modern lho iki. Ora ketok ya. Ora ketok iki udara. janjine lunga ananane suwe-suwe pamit menak ngono iki tok bae lah alah iso aku ngono iki nah ya Kuwi lho. ya masih Enak Pak, ayo. Dia emang gak muni dia emang Jajal loh. hah? Jajal loh. Janjine silang kendhen goblok kendhen cagake sakmene lho lek ngendangne kene lho ki ngendang apane goblok kok Ora roh janjine ora kena dik gak kena dilan ta ora kena janjin urung ae urung tak dokne oh alah tak dokne sepelan ayo tak kei rokok lho Pak kuwi mangsa sautil maksudnya sinten Ginta ya Mbak iya no ya siap nulet lagu utama
bagusnya bersuara lembut inilah Mbak Ginta. Orangnya kalem tapi mangane akeh. Padahal Iki saka kanca-kanca segaran Wates, Mas. siap. Nggih. Apa Ginta nyerot ayu Pak sama Pak. Iya. Bapake lho. Iya ya. Nyapa? Ora. Lanang. Jajal. Ya sudah. Cah dek meni-meni kayak gini, kayak benik tek tuh Mas aku. Yen liwat aku kelingan ku bukae biyen tak golek. Hop. Mlebune ning jaranan, Mas. Oke. Daerah niki niku Remenanipun jaranan. Di versi jaranan. Ciri khasnya jaranan. Cocok. Jaranan mampu telek itu Pak. Kok iso lho. Ngene ya. Lah teleke nyapa kok di ngono. Lah ya tekane kene diambu dhewe ngono lho Pak. Ayo gubuk suara diaturake. Oke. Nah.
gubuk asmara pancen anu Dik penak tenan Dik dinyanyekne. Masalahe lagu gubuk asmara anu lho Dik apa? Balekno, Pak. Heh? Gak Ra iso lho Dik. Muga-muga nek wali liwat Oh balik. Balik. Rukune agama Islam iku ana 5. Iwak aman. Siji sahadat, lakoni sholat mas garap, talune zakat, tingkatan lakoni poso, teknikoni haji, moga tanah kan suci, la oposo, rekoso, sound system. Masuk ya. kabeh padha duet Aku kene apa kono? sekene ra apa-apa lah Dik aku wis Kene aku tak kereke. Iwang karo Ellen nek disingkat Wanglen enak. Len Sing gak Wang. kenake Mbak Puri karo Elis lho disingkat elek. Iya. Purel. Iya, Elis. Puri Elis kan disingkat gak penak ngoten lho. Mulane nek nyanyi aja wong loro ku singkatane angel. Angel. Iki Ellen karo sapa jenenge, Pak? Iwang. Wanglen. Iya, Ilen. Ya ora apa-apa. Mbak Iwang, Mbak Ellen nun sewu niki diutus kalih anu Bapak Eko Lurah Kendal Bulur alias Eko Pak masuk. Masuk Pak Eko. Kae niki Iwang nika Ellen ngoten lho sampeyan dikenal-kenalne pun kenal kali niki. Waduh. Ellen iki. Sapa to iki? iki sik bocah lho Mas. Nyapet to kok iso. Kaidoni lho. Tembangnya Jongo Berwelas. Siap. Wes siap. Oh, Jongo Berwelas. Jogete di anu lho, Wang, Ellen. Nggih. Jogete kudu siap kaya Mas Percil iki mau lho. Ya, Sing sigrak. santai ae ra usah alon. Dan jogete kaya sing leh kumarahi ndek rebu nang isor anu kok. Isor opo? Sing usah Ellen dulu ya. Ah, iya. Coba Iya, dulu ya. sayang aja ngantuk. Sing usah riko katik. Jajal nang. Kowe lah. Ayo. Awakmu dhisik. Ayo, jajal. Sing usah. Samine lho. Putri nada putri, Mas. Nada putri. Ndang aja. Yo. Sing usah riko kate ngalih-ngalih maneh. Alasan ngalor ngidul mung digawe-gawe. Hop, Piye Cel? Piye didikanku? didikanmu. Maksudnya aku sing Nemu akeh rong dino didikan. maksudnya tak titipno Pak anu lho. Ayo jajal apa? Tak titipno Mbah Bak. Aja ngisi-ngisini anu Om Iki cakep. sinau tak titipno Mbah Bak luar negeri.